Ja. Sinambi sawetawis kerapi pasegan Bapak Ibu, monggo pun biasaken langgam mimpi. Lolo, lolo. Ya. Ya. Penak di enteng. Enteng. Sore Mas Slamet iki kok. Mas Slamet dada bintang putra. tanding. Iki tipe kodanan ku ora mbengkung iki. Iki dinggo ndek iki wayangan barang ya wis penak. Mbah, iki dienggo sapa-sapa, Dik? Ndek wingi wonten rodok mriko nggih Pak nggih. Lho, Oh, ngendi? nggih. Ngendi? Rodok kono Acara apa? Wayangan. Oh, wayangan. Ya soalnya bintang putra iki. Iya. Wah, ndek puno kok meling nemen-nemen. Awas, danane aja lali. Iya. Iya. Adikku lanang iki pancen sip. Lah ya, aja larang-larang ya Kang ya. Sak lumrahe wong wae. Oh, iki termasuk sound system sak pawahe kok, Dik. Oh, sak pawe to. Oh, Eh, iya. lucu no. Piye? Iki cerita apa enek sedih lo ya? Iya, Mumpung Pak Siman wonten. Heeh. Terus selamat piyono. Selamat. Kon ngejobke sonrijinge Slamet Bintang Putra. Iya. Rawuh ning kono aku to Pak Siman. Heeh. Tak WA-ke karo Slamet Bintang Heeh, Putra. piye? Kula nembe ten Solo, Den. Oh, Mengke kula kabari. Heeh. Lah bubar apa jenenge kuwi? Pak Siman. Bar monggo. WA kuwi iki terus picu swara. Ngene suarane. Monggo Pak Lukman ki rung kundur. Heeh. Den tanggal iki tanggal piro iki? Iki tanggal 17. Tanggal 17 September kula selo Den. Ning enten keyongan dana kula gangsal yuta kirang sithik mengke Mang Obo papat pitu ngoten mengke sampean 50 ngene. Diomongke nggon picu swara iki. Ah mongko le nanggap eneng iki. Waduh selamat pekok aku ya ngono. Mbok yo rasa ngomong regane. Dadi kan aku entuk badi ngono lho. Berarti ra sida badi. Dadi aku wis goleki apa-apa ning ora entuk telek ngasu ya aku. Ora apa-apa. Entuk ganjaran, Pak. Lah oh iki lak yo ora ketang sithik Iya. entuk tinggalan. Ayo. Lah kok malah pitu swara tak rungokke Pak Lukman. Pun Pak mriku wis haleluya. Aduh dadang nggih. Atur nuwun. Entuk ganjaran dhewe ya Mas Slamet ya. Ya wong jenenge nek diwuruci karo Bintang Putra iki le bebodro iki pancen wiwit jaman urung duwe son. Oh iya. Nganti saiki wis duwe usahane koneko. Wah, soto seger barang iso talok bareng ya ono. Sadurunge ndek bojo ngantek duwe bojo. Iya. to. Bojomu pira? Lho siji. Wong lanang sejati kuwi ora usah dadak nuruti hawa. Oh ngono. Yang namanya manusia kuwi arepa
adil kaya ngopo, Piye, Pak? kuwi tetep ora iso adil, tetep Ya, ana rasa sing ora becik nadyan to agama kuwi marengke Oh, ngono. poligami, Oh. duwe bojo loro. Oh. Ning aku yakin tetep ora iso adil. Ora adil. Adil. Ora adil aku nek Mbok Pak Lurah to tetep ra adil. Wong bojo siji ra tau ning omah ya Mas ya. aku bojoku lorono tak gecek siji. Iya, kowe ngono pancen serakah. Ayo, bojoku nakal lo tak tendang tak jolke anyar kok bangsane. Apa ya neng lho, bojo kok dijolke panci. Lah timbangane nggih ora nguripi nggih Pak nggih. Golek urip dhewe ya mending tak buang kok. Urip dhewe ki penak kok malah. Heeh, lah iya. Alah kademen pripun wae saniki enten kemul kandel lho Pak. Oh. Nggih. Lah nggih dilanjut nggih. Iya. Nano. Sok. Ae. Penyanyi iki nek wis klebu penyanyi senior ngene iki lho. Tak srekali cakepane men nganti gese nyanggon dadi liwung atiku. Ngene iki ya mesti ngimpi ya lho. Ora iso no. Wong kibote iki sehati karo aku kok. Sing ra sehati kuwi lak balungane. Lah iya to. Kok tenan wis tak srekali sih dadi liwung lho kok mesti dia mesti anu ngimpi. Aku kan sehati. Bablas kele wong, Pak. Tegese ngono kuwi iki sliramu ki apa menjiwai. Menjiwai, Pak. Ah, dadi lagu ki sing penting jiwane ki wis manunggal, Dik. Wis menyatu. Arep MC-ne tuwek kulino nyeri kali nek tetek tek ba wis tetep lurus ya to, Dik. Ora. Nggih bengi ning penyanyi mutung. Ngopo, Pak? Alah wis tak nyanyi dhewe Pak. Pak Dalang, Nun. Bablas kele wong. Ora. Penyanyi ini lu keringetan. Rumangsamu kok ya. Iki jek enek penyanyi loro-loro jek num-num barang kok. Engko Pak Lurah ya selak arep ajal mbeksa barang. Pak, ngono ya Pak nggih. Halo. Ampun lali lho Pak. Halo to. Nun, Pak, bablas kele wong, Pak. Nggih.